Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala ashabiyah jma'ina mabadu. Para tamu kakung saha putri ingkang taat Pancasila jejing budi. Sajerengipun kula ngelajengaken matur monggo dangsah kula dherekaken ngunjupaken asta kunjuk wonten ngestani pun Gusti ingkang nyipta jagat tine ing dinten menika kula tuwin peninan sami tasih dipun keparengaken makempal kanthi wilujeng botul wonten alangan setunggal menapa Bapak Ibu ingin sangat kula hormati Yen pangapunten kula kabe wonten ngadeg wonten ngarsa pinisanan sami awit nyuhuni menapa ingkang dados dawuh kadang kula Bapak sahaana sekalian ibu ingkang supados matur wonten ngarsanipun pinisananipun bapa lanjar ingkang samangke pinangka talanging dawuh pinisananipun bapa didik Atur kula mangke, malegi kula kunjuk akan untung arsanipun binanipun bopo didik, pinongko talang ing dawis hakem lanjar sekalian. Kau lun-lun bopo didik, soan kula merikeng ingkang sepindah. Kula dipun dawi binanipun bopo sahono, kinden matru untung arso penyendengan, engkang ngongkos tunggal, bopo sahono kepareng atorakan salam taklim kunjuk untuk arsani pun bintani bopo lanjar sekalian kandiatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dini salah jengibun ewa semanten bintani pun lanjar lumantar bopo pario ingkang supados amang konang temanten antawisipun Adhik Aris ingkang sampun anjatu krami dumateng anak kula pun Diyas. Lajeng dawuh bilih tanggal setunggal Mei dintenipun Rebo Pon keparengipun Bapak Lanjar supados temanten ingkang sampun sajudho kinenamboyong dhateng dalemipun pinanipun Bapak Lanjar. Ing pengangkah Bapak Lanjar ugi kepengin amahargyya putra konang temanten kekalihipun menika sampun teko kala mangsanipun dinten mila menika penyaipun Bobo didik Bismillahirrahmanirrahim, kula ngaturaken konang temanten ingkang sampun sajudhu menika lajeng kula titip dhateng anak kula pun tias Bile menawi wonten dalamnya Bapak Lanjar, mungkin juga kakak-kakak yang berada di puteran ini pun pihambak, mereka melihat ini agung. kosok seorang pun, Mas Haris menawi wonten ini pun, yang ini pun, Bapak Sahono, mungkin juga kakak-kakak yang berada di sini, mungkin, sangat lantar menampung ini pun, yang diberikan agung. Ini juga berikutnya, Bapak Sahono. Tidak salah pun, Kula nyuwun pangapunten sowan kairing utawi kaombiyang dening para sedherek ugi kinandhinan oleh-oleh ingkang boten wingsra kawontenanipun menika namung kangge nyupeketaken anggenipun kekadangan mesti kathah kirangipun nyuwun pangapunten Lajeng salasingipun mangke mlawi sampun tur neng gati ngenipun miwaha konang temanten Kula sak rombongan badhe nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu namung donga dinunga. Wangsul kula saking mriki tansah karoban, ban dening kawulujengan semanten ugi bapa lanjar sak keluarga tansah nampi katentreman kamulyan saking Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten lan semanten ingkang dados atur kawula mesti kathah lepat kula nyuwun pangapunten. Akhirul halam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.